Nanging tinemu lho kowe nglelonggo atine Duryudana. Bat panjenengan niku kudune yo ndodho, panjenengan niku kudune yo nglenggono. Nek wong wedok wis ora tresna karo panjenengan, gunane napa panjenengan meksa karo kula? Upama panjenengan mateni Bagong, terus kula gelem karo sampean melih. Ora bakal. Ora bakal kula seneng karo panjenengan. Upama Bagong tekani mati kula mesti nusul Bagong mati. Wah, iki jenenge cinta sehidup semati. Wis pokoke arep kepiye meneh wis. Gleleng nek iki pokoke aku. Yen ngono ki mepalangi karepe Duryudana. Yen Bagong badhe dipun pejahi kula nderek pejah. Yen panjenengan badhe nyikara dhateng pun Bagong, kula ya ora trima. Pokoke kula mepalangi karepe Sinuhun Prabu Duryudana. Bagong, Nun, yen panjenengan tumindak wani tanggung jawab. Aja kaya bocah cilik, aja ndelik nang mburine wong wedok. Ayo, nek kowe wani tumindak nggibang bojone Duryudana, tanggung jawab, Bagong. Oke. Yayi Dewi Banawati, Kula wonten dawuh ki lho ora. sayangku. Mundura, aku rumangsa dikilani dadane karo Duryudana. Obat, mangke panjenengan dipun kroyok Kurawa. Ora usah wedi, aku mesti mati wis to. Aku mesti engko menang, ora usah kuwatir. Obat. Ingkang ngantos-antos. Heeh, wis santai wae santai. Inji. Sing godhok wedang kok nak ubar perang arep siram. Oh inji ngesnaken dawuh. Sing anget ya, Inggih. dinahke bak. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe arep siram ora? Inggih. Engko bareng ya. Inggih ngesnaken dawuh. Setan. Ora usah ngrungokke omongane wong. Pokoke kowe karo aku tetep saling romantis. Inggih. Ngantos-antos lho ki ora. Heeh. Sayang pipine. Nek wong wedok arep lunga ki kudu salim karo wong lanang. Inggih. Tangane dicium. Sing kiwa. Ngati-ati ya. Inggih ngesnaken dawuh. Banawati kula wonten dawuh meneh. Napa kowe kok mripate pendelak-pendelik? Ingin. Biyen ya karo kowe tresna karo aku, mula ora usah dadak sampean pripun-pripun. Ikhlasno Prabu Duryudana. Nek sampean ngiklaske Dewi Banawati dadi darbeke Bagong, sampean golek meneh ora nganti telung kejeping netra. Sapa wong ndos ora gelem diwengku garwa dening pratu sugih kaya sampean. Anus maning jajalanan sukertaning bawana. Bagong kowe wani namah asmaning Ratu Ngastina. Aja takon dosa. Dina iki bakal tak sirnake. Kowe bakal tak sirnake saka lumahing bumi kreping langit. Nek pancen sampean iso ora masalah. Mang sirnake Bagong. Nek sampean ora iso nyenake Bagong kosok baline. Nek mung gawe wiranging Ratu Ngastina pira wen. Ayo. Lurah Bagong nalika semanten nedeng winangmung dening dewane pinulasara dening Prabu Duryudana ora ngerti sangkan paraningkan wujuding Lurah Bagong ana Duryudana. Sretenan ning maneka warna
ana obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo Laji siring adek wimbo kekanda tiuping maruta mando saparan mangambar komas kunco paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna kutung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ninggih ndadosaken suka menawa Suta raos sing manah mboten langkung bakaran ingkang utama tindak lu selawasi mbung raos sing manah mboten langkung kasekecak nanggen jengandika lenggah menembantuna Oh inggih sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing bapa ing wonten Negaring Astina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Babadulna kasinggihan mugi kasekecak nanggen jengandika Koko Prabu Baladewa sarawupat kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhawat dene dinten sak mangke kula wantun hambayungi dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu mboten sanes kejawi namung mugi keparenga paring karidamar dhateng kawontenan kula katemben menika ingkang persasat kula menika sampun boten kados dene Nalindra pangraos kula gempuk kula sampun boten gadhahi pengajeng-ajeng gesang Koko Prabu mugi kepareng hamrenahna dhateng manahipun ing rayipun Duryudana Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi wonten menapa teka mengkaten ya sing pangandika Paduka Yayi Prabu Ngastina mongko nitik lenggah Paduka wonten dampar dinten sak mangke katingal padhang pasuryan Paduka Yayi Prabu katingal bombong penggali Paduka teka sareng Paduka paring pangandikan dhateng Raka ing Mandura sawanipun ing Raka ing Mandura supados caos ridamar dhateng penggali Paduka menapa wonten paranguka ing badhe anjungken kawibawan Paduka Yayi Prabu Ngastina menapa wonten ayaka Punggawa miwah Senopati ingkang mirang Kampu Jingga tegesipun boten mastuti dhateng sabda tama Paduka Yayi Prabu satemah damel gempung penggali Paduka boten sebab saking menika Koko Prabu
Namung ewu hoyanggen kula badhe munjo atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kados punjanggen kula badhe amiwiti kula munjo atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi. Kula menika sanes tiyang kebrayan. Kula menika sanes tiyang liyang kebrayan, kula menika kadang paduka piyambak. Monggo sampun marambah kaping-kaping kula menika tansah sowan dhateng negari Ngastina, kacihna mbyaking para kawula sami mestani. Nek Baladewa menika pengayomanipun para Kurawa. Harusipun Mandura lan Ngastina menika kalih-kalih ngatunggal ing boten saged dipun pisahaken. Mila perkawisipun dengaren paduka paring dawuh ingkang mekaten, upami wonten pepeteng ing begali paduka anak Prabu Ngastina. Mboten ketang pupur-pupur sasampunipun benjut. Samangke ingkang bapa munjuk atur sageta dados padhang begali paduka anak Prabu Ngastina. Tumunten kababarna sampun ngantos wonten raos sangga Prabu menika Sekar kadung ngas kandanya mawe laras renaning driya Koko Prabu, nadyan kula sampun dados nalindra kebegan derajat tuwin pangkat kanalindranipun ingkang Rayi Ngastina menika persasat jagat tanpa timbang. Namung sakedhagan menika pepes bayu kang tapis pangraos kula sampun boten kepingin gesang wonten ing alam padhang. Dasaripun menapa dene kula matur ing kados mekaten, Koko Prabu, dinten samangke kula sampun koncatan kekiyatan. Dinten samangke kula sampun koncatan karakating gesang anggen kula wonten madyaning Madyapada sabab mugi dados ning kawuningan sampun wonten setunggal candra menika kula kecalan memanoning manah kula kecalan dhateng katresnan kula boten sanes kejawi namung Yai Ratu Banowati samangke sampun boten tresna malih kaliyan ingkang Rayi Punduryudana. Monggo paduka prisa piyambak kados menapa ageng katresnan kula kalawan Yai Ratu Banowati persasat jagat menika boten wonten ingkang ngimbangi dhateng katresnan kula. Ewadene Prabu, dinten samangke Yai Ratu Banowati ninggal kaliyan kula. Yai Ratu Banowati misah katresnan kaliyan kula. Lho jagat kula batur. Nuwun sewu Yai. Cetha pangandikanipun Yai Prabu Duryudana kula tampi bilih Yai Ratu Banowati misahaken katresnanipun Yai Prabu Duryudana. Kasinggihan mekaten. Menawi mekaten menawa Yai Ratu Banowati nilar dhateng negari Ngastina. Boten samangke tasih wonten salebeting kedaton utaminipun tasih mapan wonten ing taman negari Ngastina. Nanging pendak-pendak kula badhe mlebet wonten ing taman, korining taman dipun tutup rapet. Wong salwangsul kula dodhok ewadene boten dipun bikak dening Yai Ratu Banowati menapa dene sangyaning koromban. Gembunging manah kula tumunten kula dawuh dhateng saperangan emban supados prasaja dhateng inggih Rayi Punduryudana apa sababe
dene Yai Ratu Banowati ora gelem ketemu lawan panjenengan ingsun saperangan emban sami matur dhateng kula bilih salebeting taman menika wonten maling aguna ingkang wantun hanggibang dhateng Yai Ratu Banowati monggo aturipun para emban maling aguna menika kala wau tinampi dening Yai Ratu Banowati kanthi sae malah kekalipun sampun sami pepasihan wonten salebeting taman. Koko Prabu menapa manah kula boten remuk rempu dados bubuk menawi nyumurupi kawontenan ingkang kados mekaten persasat sampun ical gesangipun Duryudana boten paedah kula gesang wonten ing alam padang menawi kula boten sumandhing duwin kula boten saged angregem katresnanipun Yai Ratu Banowati wiladalah jagat dewa Bathara. Nuwun sewu ya. Menapa Yai Prabu boten nyatakaken wonten sakmadyaning Taman Sari menawi aturipun para mban sami nyebataken bilih wonten maling aguna ingkang wantun anggibang dhateng Yai Ratu Banowati. Monggo sesebatan maling aguna ingkang wantun anggibang menika kala wau ateges maling ingkang mlebet wonten telenging taman menika priya kasinggihan mekaten wiladalah jagat dewa Bathara. Mestinipun Yai Prabu kedah mlebet salebeting taman nyatakaken dhateng jejaka ingkang mantun mlebet telenging taman satemah wantun anggibang dhateng ing garwapun Yai Ratu Banowati. Menapa Koko Prabu menawi kula caos prisa boten kaget penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai, upami kula menika dipun perintah supados nyepeng dhateng malih menika kala wau kula boten badhe swala. Wonten Yai Prabu paring dawuh. Sinten ingkang wantun nggibang dhateng Yai Ratu Banowati? Inggih menika kadang kula Taruna. Menawi cetha sinten tiyangipun sampun ngantos tuwuh-tuwuh kula piyambake kebadhean jangkah mlebet wonten telenging Taman Sari kula nyembadhe ambodo tuwin angrincung sukunipun Durjana menika kala wau. Koko Prabu kula mboten kiat matur. Yai kula aturi kiat lahir batosipun. Monggo nggih kula aturi paring dawuh menapa mbetahaken Kurawa ingkang kedah ngeroyok dhateng Durjana menika kala wau. Monggo garip latri paring dawuh. Menika sampun nerak dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Lare ingkang wantun mlebet wonten Taman Sari menika tumuten anggibang dhateng garwanipun Dewi Banowati menika mestinipun kedah dipun hukum dipun tugel jangganipun sabab wonten cumalena anggibang dhateng garwa Ngastina. Langkung-langkung menika Prameswari Paduka anak Prabu Ngastina. Koko Prabu. Mugi andadosna ing kawuningan sareng kula desek rembak sangganing para mban ingkang sami matur kalian kula sapa jejaka ingkang wantun mlebet wonten salebeting taman kados menapa kagiyating manah kula persasat sinambring gelap sareng sapirangan mban sami matur bilih ingkang wantun mlebet wonten telenging Taman Sari anggibang dhateng Yai Ratu Banowati menika boten sareng kejawi namung Ponokawan Bagong Koko Prabu. Terus pundi ingkang wantun mlebet wonten ing telenging taman lan dipun tampi dening Yai Ratu Banowati menika aturipun para mban boten sareng kejawi namung Ponokawan Bagong Koko Prabu jagat dewa Bathara. Nuwun sewu. Bagong anakipun Semar Ponokawanipun Pandhawa menika kasinggihan mekaten menika aturipun para mban. Lho Paman Harya wonten dawuh ngendikipun Yai Prabu Duryudana ingkang mlebet wonten taman negari Ngastina menika Bagong. Bagong Ponokawan menika. Inggih Paman Kakang Durna. Lho, durung dikandhani kok wis lho. Sing mlebu telenging Taman Sari negara Ngastina niku ngendikane Bagong. Oh, pancen cah ora tata. Ing atase derajat Gedhi Bati niku mengalami mripat kok mlebu taman. Lho ming gumun kula menika lho Dipati. Nggih. Lah kok dadi Prameswari Dewi Banowati anampi dhateng sowanipun Bagong. Mongko korinipun mesti dipun tutup. Lah menika ndadosaken saperangan radi ganjil petanganipun. Kula piyambak ugi gumun ing atasipun ampun derajatipun Bagong aturipun embang ingkang kados mekaten menika kala teka Yai Ratu Banowati anampi dhateng sowanipun Bagong. Nyatanipun Bagong menika namung gedibal
Bagong menika namung batur, Bagong menika namung kere, menika namung kawulalit. Ewadene tinampi dening Yayi Ratu Banowati, menapa boten ateges sami kemawon dipun sempal manahipun Duryudana. Ing atasipun kula menika Ratu Gung Binatara, kula menika Ratu Sugih Bondo Bandu, kula menika kebegan derajat pangkat teka mung kalah karo wujuding kere sing jeneng Bagong. Menapa boten asor derajatipun Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Kala. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi saestu ingkang mlebet wonten telenging taman menika Bagong langkung prayogi menawi perkawis menika dipun timbang, dipun gelar, tuwin dipun gulung. Sampun ngantos seluruh mergi ingkang klintu. Liripun kados pundi Yayi? Wontenipun Nyai Ratu Banowati menika nampi dhateng Bagong. Monggo nyatanipun menawi dipun titik derajat pangkatipun, Bagong menika namung loro sabda telu saurupan. Bagong menika namung kawula. Adat saben wanita ingkang gadhahi sloga ing kados mekaten menika menawi dipun sebut kasaranipun ngawu gawar ngawur waton ketekan sedyane. Inggih. Kula kinten menika wonten babakan ingkang sakmangke dipun gembol wonten penggalipun Yayi Ratu Banowati. Tegesipun kados pundi? Nek umume menawi umumipun menawi kaprah kelampahan upami wonten satunggiling nalendra mongko citranipun ngungkuli dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina, ya baguse, ya kesugihane, ya derajat pangkate tumuli nyolong dhateng garwapun Dewi Banowati. Menawi ingkang garwa menika purun menika naminipun nembe limrah. Dasaripun tetep piadhep unggul durjananipun tinimbang Paduka Yayi Prabu. Babrana picis lan derajat pangkat langkung inggil durjananipun tinimbang Paduka Yayi Prabu menika kaprah. Janyatanipun Yayi Ratu Banowati menika menungsa lumrah kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Langkung-langkung menawi citranipun Nalendra menika kala ingkang mlebet dados Durjana menika kala wau langkung bagus menika naminipun limrah. Namung anggen kula matur dipun petang menika kala wau sabab sing nyolong menika namung derajatipun Bagong. Nek umume menawi limrahipun Yayi Ratu Banowati mboten badhe nampi Bagong. Bagong menika duwe apa? Iso ngayani apa? Derajat pangkate sepira? Menika dereng saged dipun candhaki. Mesti kemawon saperanganipun wanita menika tansah kepengin sanget pinengku garwa dening kakung ing saged nuruti dhateng lair lan batosipun. Lah sakmangke kula nyuwun priksa. Inggih. Ujaring korombaning kematur dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana sing nyolong Banowati menika Bagong. Samenika kula badhe nyuwun priksa. Menapa Yayi Prabu nate gamel kogel kagelan penggalipun kegarwa? Koko Prabu. Kula menika kaliyan Yayi Ratu Banowati menika tresnanipun bebasan ngungkuli dhateng nyawa kula piyambak. Upami kula menika kadhawuhan pejah dening Yayi Ratu Banowati tentu kula sembadani. Lajeng kirangipun menapa kula menika tresna Ratu Banowati nyatane samukawis kula cekapi lan kula boten nate damel kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati ning Kosok Balen. Sing asring kogel kagelan atine mung Duryudana. Ewadene boten kula gagas, boten nate kula lebetaken wonten salebeting manah. Menawi kedadipun uncaki nalika dinten menapa mangsa kala menapa kula damel kogel kagelan manahipun Yayi Ratu Banowati. Wiwit kula dhaup kaliyan Yayi Ratu Banowati ngantos singgo sapriki kula dereng nate damel kagel kogelan penggalipun Yayi Ratu Banowati. Pendak dinten tertentu badhe kula damel lega penggalipun Yayi Ratu Banowati ya air ya batin. Ngaten. Iya. Menawi babakan anggen Paduka damel kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati menika boten wonten jalaran peranganipun utawi petanganipun wanita nampi katresnanipun piantun sanes utawi wanita ingkang wantun nampi katresnanipun priya sanes mongko wanita kala wau sampun minengku garwa dening setunggiling Pak Jejaka utawi priya menika wonten pirang-pirang perkawis tunggal kados ingkang sampun laturaken Yayi Prabu damel gelo penggalipun Yayi Ratu Banowati wadene boten menapa nate wonten panyuwunipun Yayi Ratu Banowati ing Paduka Yayi Prabu boten saged nyembadani. Ibaratipun tumuruning lintang rembulan
menawi saged kula gayuh tulung kula boyong mandhap wonten ing jagat menawi Ratu Banowati menika nyuwun tertentu badhe kula paringaken kula mboten nate damel kogel kagelan tuwin kula mboten badhe nyemayani panyuwunipun Banowati inggih menika pun bojo kula menika Oh Prabu nggih angka 3 menapa Yayi Prabu sampun boten sembodo anglanggati keparengipun Yayi Ratu Banowati inggih dipun pikajengaken kados pundi Yayi Prabu Duryudana kirang sentosa Yayi Prabu Duryudana kirang sentosa ing bab olah kridaning priya lan wanita tegesipun kados pundi Baduna wonten dawuh menawi Bapak Duna kados pundi oh kula ingkang genaken nggih genaken nuwun sewu ngendikanipun anak Prabu Baladewa menika ngembet dhateng anggen paduka kirang sentosa menika kala wau menapa anak Prabu Duryudana menika tansah kawon menawi campuk alok Bitutama Bendawalawati mangsa ingkang garwa Dewi Banowati kok gareng boten saged paring pemareming batos dhateng garwa Dewi Banowati Baduna menawi bab menika panjenengan prisa piyambak kula menika mboten nate damel gelanipun Yayi Ratu Banowati oh ateges tansah menang Baduna wonten dawuh menika wonten kedaton sampun ngantos cetha-cetha jaman menika jaman transparan apa-apa kudu cetha inggih nanging menika wonten kedaton ateges panjenengan Mas anak Prabu Duryudana menika saged nglanggati keparingipun ing garwa Dewi Banowati saged ingkang pungkasan menapa paduka mboten nate damel gelanipun ingkang garwa tegesipun ingkang garwa ndenangi panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika caket kaliyan wanita sanes tumuntun ingkang garwa ambales dateng menapa ing panjenengan tindakaken menika sarana nampi dateng katresnanipun Bagong menika ugi saged lho nggih kala mangsanipun Narendra menika panci dados junjunganipun para kawula tumuntun kathah ingkang sami caket kaliyan panjenengan boten kraos nate caket kaliyan putri sanes tumuntun menika dipun ngertosi dening garwa Dewi Banowati ya kagol kogelan penggalipun tumunen males dateng paduka anak Prabu Duryudana menapa menika ngaten mboten wonten wanita ingkang caket wonten ing lair batos kula kejawi namung Yayi Ratu Banowati kula mboten nate caket kaliyan wanita sanesipun mila menawi babagan menika mboten badhe saged kelampah kula damel kagul kagelan manahipun Yayi Ratu Banowati sarana kula caket kaliyan wanita sanesipun mekaten Yayi inggih mila dinten samangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Prabu nyatakaken wonten ing taman menawi saestu menika Bagong ingkang wantun angewon dhateng pun Yayi Ratu Banowati kula boten gagas menapa menika anake Semar menapa menika panakawaning Pandhawa Bagong wis gawe wirang dhateng nata Ngastina Prabu Duryudana kula ora kepengin Bagong urip ana ing alam padhang nek Bagong pancen bener ngewan dhateng Yayi Ratu Banowati kula suwun dipun rangket dipun bondo tanganipun dipun krincung suwunipun mboten wonten paukuman ingkang pantes kula dawuhaken wonten ing Panakawan Bagong kejawi kedadipun tugel jangganipun sampun ngorek-orek dhateng pasuryanipun Duryudana ingkang ora bakal ilang selawase urip Koko Prabu Sikra-sikra yang permana kanca sikra ngraken nawang sesangka Narendra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Purda kula rek kagiri-giri ron manggono magawe gelari rawang-wang
jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kura Yayi wonten dawuh. Menawi sampun wonten wiyos sing pangandika paduka dhateng Karapa ing manduring kados mekaten kula boten badhe swara. Dinten samangke ing Ngraka dipun dawuhi supados mlebet wonten ing taman nyatakaken bagonganipun badhe angewat dhateng pun Yayi Ratu Banowati. Kula sendika kula badhe bidhal namung wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa Kang Prabu? Kula mboten kepengin lampahan menika ngantos bebangri dhateng asma paduka. Mila ingkang ngertos inggih samapan wonten ing Datulaya kemawon. Menawi babagan Bagong mangke kula ingkang badhe ananting kados pundi karepipun Bagong lan sedyanipun menapa Driwanto mlebet wonten ing taman. Nggih. Namung sendika ndherek kersa paduka Kanjeng Kang Prabu dene angka kalih. Kula nyuwun Yayi Prabu sampun mastakaken perkawis menika dhateng Ngraka ing Mandura. Dinten sak mangke kula suwun panjenengan sampun tumut-tumut. Nggih. Dipun-pun panjenengan sampun tumut-tumut ing Ngraka ing Mandura ing badhe mlebet wonten ing taman. Yayi Prabu latri lenggah ing sekitsa perkawis rampung lan botenipun perkawis menika gumantung dhateng Ngraka ing Mandura. Kula semanggaken purwa madya wusananipun dhateng paduka Kanjeng Prabu. Lan Yayi Prabu Dritara sampun ngantos dawuhaken pamanare Sengkuni ngetapaken para sata Kurawa sabab menawi ngantos Kurawa menika mangke ngertos dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Kula ngertos watak wantuning Kurawa ingkang adigang adiguna dumeh dadi kadhanginata tumunten gandhahi watak ingkang sakwi kajenganipun piyambak. Sampun ngantos bebangri asmanipun Yayi Ratu Banowati ing mapan wonten negari Ngastina. Mangke Kurawa sampun ngantos prisa perkawis menika. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Menawi syarat menika sampun dipun tampi dening paduka Yayi Prabu, Piranana kula nyuwun pamit jumujug wonten ing taman. Badhe kula titik menapa inggih para saestu bilih menika Bagong. Nanging menawi kala wau pun nemban ing ngatur dara dhateng paduka Yayi Prabu. Kula suwun nemban ing ngatur dara menika kala wau tumunten kapatrapana pidana jer menika boten pantes suwi dhateng negari Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Nanging menawi nyata menika Bagong kedadipun rangket dipun bondo tanganipun dipun krincung suwuripun. Inggih, ngestaken dawuh. Delalon dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan Yayi. Ing atos-atos Kang Prabu sampun kados lari alit. Paman sekecaken kula tak medal. Tak dumujug wonten Taman Sari. Tak nyatake menapa inggih saestu menika Bagong menapa ora nyono babar pisan lah kok malah werna-werna lakon ning negara Ngastina ya Kakang Prembaduna. Oh, sing jeneng lakon ki adile manungsa ming nglakoni kok Tipate. Nggih. Ya mung gumunku Sang Prameswari Banowati, wanita pinunjul kasuwistianing warna persasat widodari Ngejawantah. Ing atasipun wanita ayu kok ya
gelem nampa Bagong. Ngaten menika gumantung sesa-sesa kok Dipati. Nggih. Sesa-sesa pripun Kakang Durna? Lho, wong ayu niku ora kok terus ngepek wong bagus ya ora. Wong bagus terus ngepek wong ayu ya ora. Nggih, nggih. Kadang kala pancen wong niku pilihane dhewe-dhewe. Arep bagus ning kekurangan samubarangke ya sumeng apa ora ana dienggo urip. Nggih. Lho, mangke piye? Anak Prabu Ngastina niku kurang napa? Nalendra lho. Lho lah nggih. Nalendra ning nek. Aya ta? Nggih. Mangka Bagong ya nyatane ya sigrak kaya ngoten. Lho. Nek Bagong iso macem-macem werna-werna. Nggih. Kakang Durna nggih. Tur pancen ya wis pinesti dhewe-dhewe. Wong bagus entuk wong ayu ya akeh. Wong elek entuk wong bagus. Ora pateka bagus ning entuk wong ayu ya pirang-pirang. Eneng sing menungsa entuk kewan ya ana. Mbok cangkeme iku sing apik. Wong mau rasane ora tekan kono kok njur tekan kono kuwi gumantung kesenengane dhewe-dhewe kok. Oh. Nek ngoten sampeyan seneng karo bangsane sing keleke papat-papat niku. Kewan maksudnya? Nggih. Oh, sampeyan durung ngrasake kok. Kobek. Nggih. Sampeyan namung maido wae ora gelem tumindahe, mang coba. Ya ora ketang kelinci-kelinci mang jajal. Senengane kelinci kon jajal ora. Pamanaryo. Wonten dawuh. Oh Durna. Wonten timbalan, Ger. Kartowarma wonten timbalan. Lakon iki aja ngawanguran dening sapa wae. Yen nganti kawanguran dening wong jaba bakal wirang Duryudana, wirang negara Ngastina ing atase Prameswari kok nampa marang Daya. Monggo wong lanang dene wong lanang mawujude Bagong tutup taman ora dibuka korine. Apa sing dilakoni ning jero? Ingsun dhewe ora ngerti. Aduh nggih, Ger. Kula mboten badhe mbiyawaraken menika dhateng sinten kemawon. Oh nggih nggih, Ger. Semanten ugi kula mboten badhe mbiyawaraken menika dhateng sinten kemawon kedadipun sidhem. Semanten kemawon ing sami ngawuningani. Kartomarma wonten timbalan. Yen nganti kowe wani mbabarake lelakon iki aja takon dosa. Ingsun dhewe kang bakal matrapi pidana kelawan sira. Oh iki wis teraken dawuh. Menika wadi tumraping sinten kemawon diweji bubarno kang padha sibu ingsun kundur ngedaton kawula nun parmadal wasilah pawan bubarno kang padha sibu boten sronta rasane ati keselak lan kepengin kula nyumurupi piyambak kados menapa kahanan taman paman dherekaken tindak kula prateng Taman Sari. Oh nggih ngestaken dawuh monggo nggih kula dherekaken Kartomarma bubarno kang padha sibu kawula nun ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan sanadasa kundur kedaton delok saking dampar punika ndampit gambaran gading kadilangun sangganing purung banjeki manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Nararata lamun katinon saking Mandra tansah gemebyar candrane. Oh datan kawusa ing mapan wonten teleng kedaton Nono gandoko sampun nalika semanten madheg Taman Sari negari Ngastina. Nangge Sang Dewi Banowati ingkang sarengan sak pejagong kaliyan Lurah Bagong nalika semanten katingal Sang Hyang Paramban kagating griya dening Sang Dewi Banowati ngladosi kaliyan Lurah Bagong.
irim irim kembang popang teratebang rarayungan loma lengkung tumalong rumambak betyang wis semokan mawon raras sayang kula wonten paring adhawa jan mulya-mulyaning wong lanang ora kaya Bagong. Ing atase aku ki mung derajate ngaceplok. Aceplek ning kok ora kanthi kanyono-nyono iso. Bebasan keplok ora mung tangan siji. Ning tangan loro. Tegese aku ya tresna Yayi Dewi Banowati ya tresna karo aku. Aku Mbak. Ning ya mung aku pengen nanjehake. Sampeyan ngerti to, aku ki wong ora duwe, aku ki wong melarat, aku ki wong sekeng. Monggo Dewi Banowati ki bekas garwa ratu. Aku urung iso menehi apa-apa. Wis aku ya mung ngekaki tresna. Aku semelang nek ana sing ngrasani apa wong kuwi arep mangan tresna apa piye. Aku pengen ngerti jroning atimu. Aku pengen ngerti sakjroning dadamu ki kepiye. Nuwun sewu, pratenanipun ngatresnan kula ngaten. Ya piye supaya mantep Nek ora mantep piye? Wis tak lakoni ninggal ngomah. Istriku tak campakkan. Anak-anakku ora tak urusi mergo aku ngeboti Diamond, Diajeng Banowati nek ora mergo saka gedene katrenanku ora kelakon to. Inji. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula, Ki Lurah, kula menika sampun madhep mantep nilar Prabu Duryudana, kula menika tresna lan panjenengan. Lahir batin, Lahir batin. tenan Inggih. upama aku mati, Kula nderek pejah. upama aku kembang, upama kowe kembang, aku tawone Inji. mesti tak entuk terus. Inggih, pangeran Batu. Pak, kula menika mboten kepengen brono picis. Kula menika mboten kepengen menapa-menapa waton caket kae ora Bagong menika manah kula sampun marem, manah kula sampun remen. Alhamdulillah. Piye iki arep nandhami. Ayo ayune kaya ngono sasat widodari Mejawatah. Mula ora jeneng mokal Prabu Duryudana ngelumpruk neng sikile Dewi Banowati mergo wah jan cantiknya. Dandra aku ya lagi iki lho wong wedok kok iso sempurna kaya ngono. Mripat tanpa dinehi depasangan ya wis apik, lentik-lentik. Alismu ya top. Lambemu rasa dikai benges wae. Rasa dinehi lipe. Wis apik banget. Edan tenan kok.
lengen ya sedengan, gulu ya dawa. Wah, jan. Elok tenan. Bareng tekan pundak arep nyawang medun kok mak perepet. Sing dijenengke nyengkir gading ku ya ngono. Elok tenan, bangkean ya cilik, weweh kaya ngono. Gek. Ya. Wah, wis pokoke ora iso. Aduh. Wonten menapa? Ayo piye to ya karang iki kita tangane ra nyekeli ngene iki terus. Iki nek tanganmu nyekeli gunung ngene iki nyetrum nang tekan ndi. Inji. Nek ya ngene. Aku tak wangi tekan Taman Sari Negara Ngastina iki ora mung totoh bondo, ora mung totoh omah. Ning nyawaku tak totohke. Upama engko Prabu Duryudana tekan kene piye? Ayo. Nek nganti ngerti Bagong nyolong Banowati, tanggung jawabmu piye? Tobat. Menawi panjenengan dipun hukum dening Prabu Duryudana, kula nderek dipun hukum. Pokokipun panjenengan sakit, kula ngraosaken sakit panjenengan pejah, kula kedah derek pejah. Sebaya mukti, sebaya mati. Ah, nek ngono aku wis mantep. Mantep lahir batin ora bakal piye-piye. Inji. Pokokipun panjenengan sampun dados pemarming tanah kula lho, iki Lurah. Heeh, temule wis tak lembet, sampun. Ya mung kepekarep aku ki nek esuk ki ora teh pahit. Inji, legi. Setengah legi. Inggih. Terus ya nek iso nek nyaosi daharan aku ya esuk ki batang. Iya, kok ngendika? Ya roti. Inggih, ngestaken jauh. Engko awan ya gado-gado. Inggih, mengke paling kula umadi. Nek ya ngene ya Banowati rada mundur sithik. Inggih. Wonten menapa? Aku kok rasa sumelang ya. Ora kaya dina iki kok atiku tap-tapan. Mergo akeh sing wis padha ngerti mban parekan cethe mban-mban Ngastina wis do ngerti nek aku nang kene. Lah kuwatire atiku nek nganti ana salah sijine mban sing wis lapor karo Prabu Duryudana iki ora suwe meneh mesti Prabu Duryudana. Sapa jenenge? Duryudana tekan kene. Nek nganti tekan kene piye? Panjenengan tresna kaliyan kula ya diadepi wong loro. Panjenengan ngadepi ya kula ya ngadepi ngoten kemawon. Pokoke dipateni ya pateni wong loro. Dilarani dihukum ya dihukum wong loro. Wong mergo wis padha tresnane. Nah, nek ngono aku mantep. Pokoke ngono nek kira-kira piyaine tekan kene, kowe aja ado-ado saka aku lho. Kowe jejer karo aku. Inggih. Lungguh jejer karo aku, pupune tumpangno pupuku. Inggih wis men kono saya kisra pikirane. Kowe ngrangkul aku. Inggih nisaken ndak pokoke di net-net inggih. Wis tak kerja, wis tak kendha sampun kuwatos Lurah kula tepu badhe milih panjenengan tinimbang Prabu Duryudana. Asli lho iki. Ora mengendheke pikirku lho. Saestu mangke saged dipun persani, mangke dipun persani iki Lurah. Rekat lampahing rata tanpa nana. Prateng sukuning arga granggang tumingal dendeng saengga praja. Banowati Tekan kene tenan to. Paman Arya Wonten jaluk. korine ditutup kenceng. Iki enten sandal jepit. Nggih. Wonten tulisane BG. Iki sandal jepit kok disilet ditulisi BG. Monggo siji ukuran kelusana, siji ukuran 4-2. Apa sampeyan wonten jalu? Lali e. Ning jaba sandalku tak banget. Kalau mau lagi dipun kebetaken sandale kaya kesusu kaya. Aku terus nyeneng aku. Nyeneng aku terus tak cipik-cipik iki mawon. Inggih. Sampeyan krungu grenengane Banowati kuwi krungu suarane. Kula nggih mireng nggih. Dipun dodhok malih. Banowati
Dibuka gorine Banowati. Terus pundi buka ora sawerti pokoke tanggung jawab wong loro. Ning Cetha Prabu Duryudana to inggih dudu Satpol PP to santes. Mene Satpol PP barang cilaka. Kedenangan. Tobat. Banowati. Tak hitungi telung kedeping netra ora lo buka tak jebol gorine taman. Bukan, ning kowe terus jajar aku. Inggih ketakan dawuh. Pokoke mepet aku, mepet dirangkul, pokoke dinek-nek inggih kestangan. Ketone awak dhewe iki mesra. Oh inggih kestangan dawuh kula buka mriki ora kena buka kena. Dibuka rasa wedi. Maha Prabu Duryudana lan ngandika duh harining sun Werkudara den kapareng kene sikra jujuk das nyuwang Drona. Oh iyeng kula piyambak mboten mentala nyumurupi kahanan kados ngaten. Iya menungsa apa lah ya. Lah kok dadi ingkang garwa dipun angku kalian Bagong. Gek tanganipun sajak ngekep bangkeanipun Ki Lurah Bagong kaya wis saking akrabe. Mboten sak diteruske. Kuwato lahir batinku. Banowati. Ya wonten marang adamu. Iki aku ana slilite iki dilangi Banowati. Ing pundi? Iki lho. Atobat mengan kok nek dahar ya sikatan. Lombok semene gedene. Lombok papat kok. Semlilit ning untu. Arep nek aku ompong kowe. Ompong kula gelem. Atobat, Pak. Urung-urung kok wis nyambung lho. Siagat Dewa Bathara. Pripun, Pak? Kula mboten mentalan ngono. Kula sumanggaaken sandal BG kula obonge. Sandalipun badhe dipun obong nek mate sengkune ben tuku. Tuku rasa sebelah. Karpel. Negara ngira kene iki sing ngapik mereke Karpel. Inggih. Mangke ngagem marta kula. Ha iya. Nek nganggo dheku ora cukup. Bagong. Ponokawan Bagong. Nun wonten dawuh. Ala rupamu gedhoamu sak misoring delamaan. Dina iki wis wani gibang kalawan garwaku Yayi Dewi Banowati. Padha karo kowe ngorek-ngorek marang pasuryaning ratu mestina ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyiprati rah letuh marang Prabu Duryudana. Bagong wis ora ana pangapura kanggo kowe kejaba mung tak hukum mati. Mula dina iki manut tak bondo tangan lan krincung sikilmu, tak tugel bulumu Ponokawan Bagong. Wong wedok lobok kembene kedho tapi iki atase wis digarwa dening Ratu Gumbinatara. Kowe digarwa dening ratu sing sugih seprapat jagat kadonyan derajat pangkat kabeh ana tangane Duryudana. Kowe kurang mukti apa kurang apa ing atase kowe dadak ngladeni karo Bagong.
Bagong wong sekeng. Tobat. Sampeyan ampun ngawur sampeyan dhewe kok nek Bagong. Sing jeneng tresna kuwi ora iso dipeksa. Sing jeneng tresna kuwi wah gingsir. Biyen kula tresna karo panjenengan ning bareng tekan Bagong tekan negara Ngastina. Bagong mrapatan Taman Sari negara Ngastina. Terus kula dadi tresna karo Bagong niku salah sapa? Dudu sae sapa-sapa. Ning salah sing gawe urip mergo kula diparingi tresna karo Bagong. Mampus. Damar bulan baca. Kowe derajat pangkat tak paringi. Nanging tinemu lho kowe nglonggo atine Duryudana. Tobat panjenengan niku kudune yo ndodho, panjenengan niku kudune yo nglegono. Nek wong wedok ora tresna karo panjenengan, gunane napa panjenengan meksa karo kula? Upama panjenengan mateni Bagong, terus kula gelem karo sampean meleh. Ora bakal kula seneng karo panjenengan. Upama Bagong tekani mati kula mesti nusul Bagong mati. Iki jenenge cinta sehidup semati. Wes pokoke arep kepiye meneh wes. Gileleng nek iki pokoke aku. Yen ngono ki mepalangi karepe Duryudana. Yen Bagong badhe dipun pejahi kula nderek pejah. Yen panjenengan badhe nyikara dhateng pun Bagong, kula ya ora trima. Pokoke kula mepalangi karepe Sinuhun Prabu Duryudana. Bagong. Nun. Yen pancen wani tumindak, wani tanggung jawab. Aja kaya bocah cilik, aja ndelik nang mburine wong wedok. Ayo, nek kowe wani tumindak nggibang bojone Duryudana, tanggung jawab, Bagong. Oke. Nyai Dewi Banawati, kula wonten dawuh ki Lurah, sayangku. Mundura, aku rumangsa dikilani jajane karo Duryudana. Tobat, mangke panjenengan dipun kroyok Kurawa, ora usah wedi, aku mesti mati wis to. Aku mesti engko menang, ora usah kuwatir. Tobat. Kan ngantos-antos. Wis santai wae santai. Injih. Sing godhok wedang penak bar perang arep siram. Oh injih wis nakendhang. Sing anget ya, inggih. Dinake bak, inggih wis nakendhang. Kowe arep siram ora? Inggih, engko bareng ya. Inggih wis nakendhang. Setan. Rasa ngrungokke omongane wong, pokoke kowe karo aku tetep saling romantis. Inggih. Ngatos-atos lho ki Lurah. Heeh. Sayang pipine. Nek wong wedok arep lunga ki kudu salim karo wong lanang. Inggih, Tangane dicium. Sing kiwa. Ngati-ati ya. inggih wis naken dawuh. Banawati kula wonten dawuh meneh. Ngapa kowe kok mripate pendelak-pendeli? Ingin. Biyen yo karo kowe ning saiki wis ganti tresna karo aku, mula ora usah dadak sampean pripun-pripun. Ikhlasno Prabu Duryudana. Nek sampean ngiklaske Dewi Banawati dadi darbeke Bagong, sampean golek meneh ora nganti telung kejeping netra. Sapa wong Jawa ora gelem diwengku garwa dening praratu sugih kaya sampean. Anus maning jajalanan Sukertaning Bawana. Bagong kowe wani namah asmaning Ratu Ngastina. Aja takon dosa. Dina iki bakal tak sirnake. Kowe bakal tak sirnake saka lumahing bumi kreping langit. Nek pancen sampean iso ora masalah. Mang sirnake Bagong. Nek sampean ora iso sirnake Bagong kosok baline. Nek mung gawe wiranging Ratu Ngastina pira wen. Ayo. Bagong nalika semanten ngedeng winamung dening Dewani pinulasara dening Prabu Duryudana ora ngerti sangkan paraningkan wujude Lurah Bagong ana Duryudana
Semu Bathara. Iki aku ngedep kaca iki. Iya, ayo ngopo? Iki Nalendra Ngastina Prabu Dasamuka. Anu, Duryudana. Suaraku ora iso gedhe. Prabu Duryudana. Wah, iblis lanang Bagong iki. Dudu. Sopo sing kudu Bagong? Dimati Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana. Ya Prabu Kurupati. Joko Pitana, Joko Tedun, Joko Tebon, Joko Porong, Joko Bilang-bilang, iblis anak. Kyai Prabu Duryudana, Koko Prabu Kasinggihan. Kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Kanjeng Koko Prabu. lho. Lah sampeyan saking pundi? Kula nedheng kemawon prapta wonten ing Taman Sari. Terus Nyata kepara saestu ing kemampuan wonten lebeting taman menika Bagong. terus Bagong badhe kula rangket. Piyambakipun kula pulasara nanging boten ngertosaken paranipun. Wonten wujud Duryudana kados kula. Mboten pangling panjalmanipun Bagong kula dipun ajar. Kula ngantos dawah wonten ing papan mriki. Kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. mangriye. Sonten mau kula matur napa? Nek panjenengan wis dipasrahke karo Baladewa, sampeyan ora usah tekan Taman Sari negara Ngastina. Niku kabeh purba wasisa nang astaning Baladewa. Lah kok dadi sampeyan disiki karo Baladewa? Terus gunane napa kula disiki laku metu saka pasewakan negara Ngastina? Nek sampeyan ajeng rampungi perkara niki dhewe, ora usah titip karo Baladewa, ora usah dadak ngrampungi Baladewa, ora usah dadak kongkon Baladewa. Iki Sampeyan kleru. iki kula nyuwun senjata pitulung. Ora butuh kula nulungi sampeyan. Ora ana gunane kula nulungi sampeyan. Padha karo sampeyan pelekke karo Baladewa. Maling agra sing mapan ning taman negara Ngastina niku sing dipasrahke kali Baladewa. Mula perkara taman niku bengung. Niku kabeh perkarane Baladewa. Inggih Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Sampeyan aku luput. Nggih, kula kalepat. Nek sampeyan aku luput mang minggir. Mang semingkir. Nggih. Bagong kula cekeli. Ning niat kula ora mbelani sampeyan. Netepi kewajiban kula diutus Ratu Ngastina. Nek perkara sampeyan diajar, aja rumangsa kula mbelani sampeyan nek kula mulasara karo Bagong. Ning niki mung minangka netepi kewajiban kula dikongkon karo Ratu Ngastina. Nggih, kula semanggaken. Pun ngoten mawon. Kula tak marani menungsane nek pancen Bagong tenan, ora kena dielekke. Kula sing ajeng mulasara, kula sing ajeng ngrangket ponokan Bagong. Kula semanggaken Koko Prabu. Bagong, Nun. kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe dadi maling. Lho, kaya wis ben dina. Oh, tegese nek perkara kuwi pakaryanmu dadi maling sakarmu. Ning aku takon karo kowe, sagedakan iki kowe dadi maling nang Ngastina. Iya. Mboten kok. Lho, lah kok ora iki sebabe? Kula niku mung liwat teng taman negara Ngastina. Terus kula milang-miling teng ngarep korining taman terus Dewi Banowati niku ngawe kula.
Tak kira nek kula niku diajeng diutus napa ajeng dinampake. Apa arep dikongkon apa arep kepiye kula rada. Yo. Aku terus tekan taman niku kula di ngumrum kae Dewi Banowati ngaten iki. Jejantunge atiku. Katresnanku kaget kula. Terus niku terus dhek nyikep kula. Kula niku watak kula aja kok disikep wong. Tubruk kirewe tak alus-alus. Terus kula dilus-lus pripun wis bayangin ayo. Nek sing ngelus-lus kaya Banowati kan piye gagasen? lho ora bos Anu gak kula trimo gale. Ya bingung ta. Iki niku wis berkecamuk. Monggo iki wis ora iso dibendung. Kaya meledak-ledak nika. Terus tangan kula ditarik. Tarik nanti Mlebet taman. Mlebet patunggon. lho mlebu ning patunggon Enggak. Terus kula ngadeg teng ngarep lawang kamar niku Dewi Banowati nebai spray bet ngersake sare Mas Bagong romak teratap tanpa dikon terus melekar kula yoan sabanjure sensor ora kena diucapke pokoke kaya ngoten niku nganti esuk biare kula nganti dimiskal bojo kula barang Nanti Pak latihan budalan iki karepe bose kon nginep ngono sapriki ya durung bali kula anggih sepriki terus wah wis pokoke kula arep bali ya ora entuk kula arep pripun-pripun ra entuk ya pripun ayo kula ya manut ayo ayo gak sugih Ka Mas Bagong niki sarunge kok ambune kaya ngene ganti sing niki bathik. wah mula sarunge kok prada Mas Kaya bojo permeswari. Gelange aja mung gelang 1.500 ngono. Niki saniki Mas. iya ngerti aku Nggih. lho kono turusane Duryudana Oh ya ben. Ora tak gagas nek perkara tulisan iki sing penting hak milik. wah edan kan Yen ngono cetha bener ketika Nyai Prabu Duryudana yen kowe nggih Bang Nyai Ratu Banowati Mboten nggih Bang. Niku padha-padha tresnane. mbok alasane apa sing baku kowe wani nggih Nyai Ratu Banowati padha karo nerak pancang kerajaan perbatang peratan negara Ngastina Nyai Prabu Duryudana wis utusan marang Baladewa supaya ngrampungi perkara iki terus kowe kudu tak cekel piye ora salah ora apa-apa dicekel masalah apa kowe tak rangkep leboke pakunjaran bakal apa mau kuman pati rakyate eling-eling iki lho ora Bagong nedeng wina wong dewane ical wujute iki ora Bagong ana Baladewa Jagat masih saning Bathara Wayah Bathara Jagat Pate Indrajala Dewaku. Ayo kina toman kula Prabu Baladewa waning pitawasi Jaladara ana pawasana mujiya kasana mulih jumiren masawi. wah jenenge Baladewa ana mujiya barang Ayo kowe wani karo nata mantura Prabu Baladewa demen tinju ngangkeran nyawamu. Lek nomripatmu gatena gombongmu iki Prabu Baladewa waning pitawasi Jaladara mujiya jumiren jumingan aja.